yo seneng tenan nang peturon. Krungu gending nitawa gumyak tenan. Apalane nganti lali aku. Wah, piye? Piye? Ayo ngapalane cetha lenggut-lenggut nganti kaya wong duwe nyawa. Stagene kuning digeret. Kangen ya. Wah, ya ngopo-opo ki amarga ayo sing mikir munggo nyang kabeh kesenian. Iki pancen marem tenan kaya ngene iki nek sing tukang nanggap. Agumyake ra jamak lho. Ayo kumpulan nek ditenani. Sing nabuh ya ora ana sing tuwa sak siji. Racak nywidak. Aku kuat. Mula mikir gending apa-apa mesti luas. Gending saiki akeh sing anyar. Ya saka karangane kuwi condong apa ya? Condong raos. Pancen akeh jenenge we condong raos. Condong ki setuju, raos ki ayo raos. Dadi pancen setuju padha ngrasakake nyang krawitan ki lan karangan-karangan iki nek ra kleru ya Pak Narta ki sing gawe. Cah kok wasise kok ngono. Mongko nek cah iki ya jan ya wis kok ngono kae. Ketoke kluntah-kluntuh. Nek wis gelem gawe gending wis ngiring-ngiringke lho. Mongko elingku ki gak aku izin nom. Ya nyok gawe ki aku nitawa ki. Nggo dolanan cah cilik-cilik nek surup kae. Lah kok saiki menjelma dadi gending kok ya penak gumyak. Ha iki nek nggameli wong padu ya cocok iki. Ayang iki nek lawuh gaduh-gaduh iki. Cara Sundana mentarame ana. Wis pepaan iki. Mula aku ya wis angre biar wis krungu uyon-uyon utawa dolanan-dolanan ki wis marem. Juleku arep tuwa lan wong saiki kok nyok iji ana sing susah ki wis kebangetan. Yo sing dipikir ya apa to? Biar tangi turu wis krungu gamelan, mesti ya apik. Mesti ya nyok ana surasa sing nyang sanguning urip. Wong kepiye anggere urip ki wis diduduh-duduhke keadaan pun. Dingertek-ngertekake, ya kuwi wis ora elok meneh. Dasare aku ki wong sugih, popo duwe. Turu nganti bingung aku. Nang patidur kamblesen. Nang jubin gelar kloso katosen. Gregeten nyedaki leku mangan turu nang jero lemari. Malah raiku diroyok tikus. Ane ya wong sugih ya sangkan parane arep nambake iki ya perno-perno wae. Rayah tikus dadi injeksi. Tuku obat. Obat nyamuk ayo. Wong ki nek mukti, ning wong njut ancase kleru awakku ki. Biyen liku ndek bojo ki bibite biyen ming ndelok wayang wong biyen. Nang mburining gamelan ki pancen ngetke sinden ki nges minginke. Wong kok liyane ming seneng, liyane ngibur atining wong wis ora ana neh. Dadi ancasku, wah aku nek ora ndek bojo sinden gelo. Ngepek sinden. Kok malah ketekuk-tekuk uripku. Nek le cita-cita disindenke mula nek nglawa pikire kae. Ning jebul sing baku malah
ngeterke nek uyon-uyon. Aku agak arep hayang nyatane aku dundang genduren kowe kalah ngeterke sinden. Ah sinden kok jam 6 wis menyang. Mengko tak rungok-rungokke sinden ping 29 kok urung tau entuk opah kuwi janjane iki. Semuan terus apa kepiye tanggere mulai meng gawa lemper ya. Kadekno mesti nek menyang nggo kacu. Aku mesti jagake nek dikeki lho. Jebul terangane wong ki cita-cita ki iso kecelik-celik. Duwe bojon sinden ki mesti seneng, ayem terus, gumyak terus. Jebul langere mulai saka sinden le tangi jam 11. Aku ngombe wedang wis kacau. Jam 12 wis mangan agek nglilir njebemplek. Wis gawe wedang Mas, lho mati awakku. Kok jebul malah nek saking kesusune arep sinden Mas, mbok aku njuk tulung kowe aja dadi atimu ya. Anu besutno cemara kae wae lah. Kok balik dadi aku dadi pangrengga swaraning teknik. Niapa nyepake cemara. Ya, sok janji suwe-suwe tekan nggon miru remuk awakku. Wis, sangere tekan nggon miru aku gelis wele tuku layang mestine. Suwe-suwe dikon jungkati kuwi ndan. Anjungkati rada seneng nek njut kon nyelak, mati aku. Wah, pancen ya mula wong urip ki rancangan-rancangan ki ora iso tetep. Sing mesti ngrancang ki wong urip ki mesti nggok mati kuwi. Ha iki aku rabi meneh ya kleru meneh. Bakul malah. Bakul malah. Ora, wis sing wedok bakul aku mbiyen isih dadi Joko Malem. Aku nek menyang jam 6 esuk. Bojoku nek mangkat 6:30. Dadi kaya ora tau kepethuk, kaya malah kaya kok bojo kres. Ngrepethuk menang dalan agek bali po. Gek menyang po. Lah malah ning kok ya dilalah kok ya wong ki pangeran. Masa diparingi putra. Ora ketang sitok tiba wedok. Ning ya aku ya urung wani nggugah. Wingi tak gugah jejake. Lek nggugah wis alon-alon jejak mak tembel. Untung kena nggon pilingan. Mak dul, aku mak glayar. Kok jejak to, Bu? Tak rani kucing. Nganggo blangkon ki aku. Sik aja ya Bu aku ngono. Rak janji ki wae. Empon-pone wis tak sak kulah wis aku. Adus mangkat. Jane rung tangi. Bu, angko ya nesu. Nesu ayu. Salahku mbiyen ngebak wedan nganten. Tur mbiyen tukang pijet mian. Nggo anduk cilik krok-krok. Nggo anduk cilik mubeng kampung krok-krok. Saiki wis tak pek ya tingkae wis. Ane ya seneng aku. Ndelok le rambuté sithik ki seneng. Ben arar nggukal. Semboyanku wis lempu. Pak, lah iki aku. Tangi turu wis pilisan. kok ngadoh-ngadoh ki ngopo to? Iring. Bebojan kang wis rumasa iring lak giras. Kok dingaren nganggo iring ki sebabe apa? Kelingan sing wis. Kelingan sing wis ki ngopo ta aku? Tak dupak wingi. Aming didupak ora gejarak kowe kok. Yo ana sing dijarak kuwi. Wingi ora gejarak ta? Ora gejarak wis njarem ya.
Ora nang pasar apa wiyane? Ayo mengko to kok dingaren. Takon wae nyang pasar po raket mau tak rungokke lemu ngrasani iki. Wis tumek po. Oh, dadi tak rekam lho. Dadi bebojoan iki ngomong-ngomonge ditip. Lah ya ora ditip kae pikiran dhewe to. Nek wong sing jenenge karo bojo kok rina wengi senenge ngrasani ra jamak ki, jane karepmu piye to, Pak? Kowe nek rumuse ngerti. Kuwi jeneng katresnan. Dadi jur ngomongke wae. Aku wingi padu dhewe ra krasa kowe. Aku nang gedabikan kae kowe ngimpi ngemamah bantal. Kae tak kira banting aku to. Aku guling mabul-mabul. Ora usah werna-werna aku ki takon sampean ling ngrasani aku. Wae iki jane duwe karep piye? Ora duwe kok tenan kuwi. Mbok apa to nek ndek karep apa-apa? Lah entuke apa? Wong karo bojo kok liyane ngrasani rono meneh ki. Entuke ya mung seneng kuwi. Wong seneng kok ngrasani ala ki ngendi ana? Sing ana pilihan kok endi? Lah kuwi mau ndi sing jejak? Ndi sing tilas tukang pijet? Apa aku mbiyen gawene mijeti apa? Iya ora. Ayo ora to? Ora kok mempeng mbok ora ngopo to. Karo bojo kok senengane kok nyok karo. Karo nek wis ra seneng ki mbok rasah aneh-aneh. Terus dikeki layang ngono wae. Ambiyen wingi tak kei layang lusurane bapak emoh. Wingi apa ya wis carane to nek wong pegatan karo bojo kok layang cukup dikeki lungsuran? Ayo layang pegat ta kuwi. Hani rak ya ora teke dhewe to. Wis gek nang pasar yane wis. Karo kok kesusu nundung nang pasar wae iki jane ana apa to? Ngomah ki ana apa? Kowe selak arep nang ndi, Pak? Ora nang ndi. Karo nang ndi kok kesusu nundung lunga. Nek wis jame rak ya aku mangkat ora usah tok uyak-uyak. Ning ora ngeterke lho aku. Ora ngeterke wong bendinane ya ora ngeterke kok bingung. Aku ngeterke kowe pisan mulih asma. Asma ki kepiye? Menggeh-menggeh to lah kowe ora ngrasake kowe becak aku. Menggeh-menggeh dasare sampean wong ndek lara napas kok ora gelem menggeh-menggeh. Sing marake kowe becak aku kan mlayu ki, Po. Ane rak gelem to? Wedi kok. Wis gelem kok senengane grenengan. Ya gek nang pasar kok nek anu mbok tukokke mbako ku. Tukokke mbako? Mbako sing kaya ngapa? Saya sing janton. Apa anake ra bisa apa nukokke? Anak kira siji, bojo kuwi siji nek tukokke bojo nang ati ces. Aksine iki nek ana aku ki sajakle memelas. Nek ora ana ngrenengi. Nah kuwi wis teknik to. Bojo ki nek wis suwe rak mesti to kok ngono kuwi. Ngrenengi sejajal kayak kowe temu anyar. Kesandung we nang apa to nak kenang apa ngono ta. Ha saiki mbasane wis tuwa mbaku tenan ngono. Ngono kuwi wis buk to. Wis kudune ngono apa? Oh, Mongko nek mestine wong bebojoan ki nek saya suwe ki saya mundhak tresnane. Donge. Aning nek sampean kok ora to? Mbok kelingan sampean kuwi mbiyen dek urung ngepek aku, dek urung dadi bojoku. Aja tak kukup dadi apa wong kok ngono ki. Ngapkere kok. Yen aku rak turu nang ngetong. Aku ora oleh kukerak. Tenan lho. Nang ngetong kae. Ya ora kok njur ning ngetong ki ora njur keloro-loro wong Bu ngetong kae disi-disiane nututi balung e. Karo sapa? Pleki. Ya karo pleki. Nelangsake wong. Nyatane angger jam 7 esuk wis nglenceri nganti latarku jeblok. Nyatudan. Pak. Wis kae anu engko anake ya. Heeh. Aku tak ning pasar. Di sekolah to? Lha ya isih mula engko diweling. Ya wis. Dikon anu liwet ya. Ya. Kon jangan kae wis tak cepake. Ya. Wis ya, Pak.
Aduh, lecantas. Untune mbok pasah. Lah bapake dhisik piye to ndek anak nganti kasep untune ra dipasah. Mane ketok kaya ora nganggo untu e. Kowe iki cek bayi rak sukun to. Tak demok gusine lho, cak kok gusine tanpa atas engko gak ora tukul untune. Mbasa tukun brol, seneng katake. Seneng to, Pak? Sing seneng untu miji timun ki ya kaya kowe kuwi. Mbasan wis tukul, wah rentet. Nah, gek ngapa ta kowe iki? Kayak resik-resik mburi. Nah, mburi wis resik bendina tak resiki malah selot resik banget. Lah ibu mah tindak ndi to, Pak? Nang pasar aku tas dunek-nek kebumu. Nek wong bapak ya kebangetan kok. Ami ngentekke bubur semono. Ayo salahku. Lah iya wong bubur ki ngengahane ibu. Iya. Tak ngengehi kok dintekke kabeh. Marake iki tak ngekeki melambi-lambi. Aku ya nah, le modele ya nameja dadi ketoke kemplah-kemplah serot. Gumutangi niliki wis ora ana lah kepruk aku. Ning pancen ya pancen takoni no. Takoni akibate wong anu kuwi neranyak apa? Akibate wong slutak ki ya kaya ngono. Awe bagane dhewe ya. Ning ibu ki piye to, Pak? Nek karo bapak kok wani men ki. Aku mbiyen dikukup. Nek ngono ibu ki dhisik sugih. Lho. Kepiye to kowe iki? Ibumu kuwi mbiyen putra adipati. Ibumu ki je putra Adipati adipati. ngendi, Pak? Blambangan. Ibumu kuwi mula rak mripate ki rak sajak mendonong to. Ije kae sih. Ije danten. Nek ngono ya turunan anu ya. Oh, kowe weruh payunge Payung apa, Pak? kalong. Biyen bomu kuwi nang ndi payungan kok. Oh. Anak piyayu bapakne biyen wah brengose separo mingan. Loh, brengas kok separo ki piye to? Embo weruhku mung saka kene. Dadi weruhku mung saka ngiringan dadi. Mbok pancen raine mbahmu mbiyen ki pancen ya ming separo mbok biyen. Aku sengit kok maratuwa kae. Loh, lah kok sengit wong seneng karo ibu kok sengit karo mbah ki piye? Nek le sugih pancen Sugih. ning lakune ki nelongso. Lakune sapa, Pak? Tekone ki nelongso. Oh, ibu. Mesti golek tegesan. Loh, apa iya Mbahmu to? kuwi. Heeh. Golek tegesan. Ning biyen pensiunan kok kuwi. Pensiunan apa to, Pak? Lho mbokmu ki rak ijih endo to. Endo ki apa? Aku ora ngerti endo kok. Amla Endo. tak endo. Endak. Bapakne mbokmu ki Jawa. Mbokne Gembel. Bapak ki lho sia-sia. Dadi kowe iki turun kacangan. Ya aja ngono to, Dadi Pak. iki daerah Gule. Oh, boleh. Wah, ayo ngene ya. Anu yo. Duh, Nuwun. sapa kok? Demar. Demar. Betul tenan oleh mengancam. Iya. Kene to Kok mamu. suwe mentok? Iya. Tekan ndi iki mau, Mas? Nang omah terus rene. Iki nang blek kerupuk nang jero omah iki. Iki blek kerupuk nang jero omah iki. Mar. Mar. Blek Pam, he. kok ndi ta? Iki nang nggon lho iki blek kerupuk kok Endi? jero omah. Nyambi jero kerupuk. Mariati. Udo kok, Mas. Lah kuwi Bapak. oh bapak. Mar. Aku wis krasa nek daya iki celuntangan. Wong tuwae padake blek kerupuk cuma Loh, Bapak krungu to, Mas? Kowe iki cuma kok. gase cilik. Demar. Apa? Bapakmu blas rande ules kuwi lho. Nek ulese blorok pancen. Pak nggih nyuwun pangapunten lho, Pak. Mar, Apa, Pak? come here. Demar iki tampan ono sik iki beneran. Apa, apa? Tampan ono sik iki. Wis ora tak tampanane. Oh, ngapa Alah, Bapak ki lho. Iki Wong ki lho. kanggo aku kok. Nyo iki sing buntel Kok ijo iki. dadak
Apa ta iki buntelan apa? Iki sing kertas ijo iki kowe. Lah ya apa Iki iki? bakal sipon. Oh, sipon. Dijine iki mori nggo bapakmu wae. Sewanci-wanci mati bapak. Ta? Dadi nglumpukke sik. Ora patote. Bapakmu kuwi Mas. apa Dik? Ya anu ya, sing sabar wae bapak kuwi pancen rada. Bapakmu kuwi sik nun sewu lho ya. Karo kok njawil. Mboten anu Pak. Panjenengan menapa tasih sederekipun yuyu Kangkang to, Pak? Kok mbrebes mawon? Brebes apa Tegal? Pak niku lho. Demal. Apa? Ya ini bapakmu mbok diraupi. Brebes. Kok ngene iki sekarang syaratane nek ngelih. Mar, Apa, Pak? tarene ya. Kosek ta iki ana tamu. Kosek kowe iki anakku apa? Kowe iki apa? Ya iki ana tamu ya aja dinengke wae to, Pak. Kok malah rame dhewe. Kula kancanipun sekolah Dik Kan Maria. aku trasilot. Inggih, Pak. Kula sila wonten pundi? Dhuwur gelas kono. Kok dur kelas. Sila kok nang endi aja kaya ngono. Inggih, Pak. Tumrap nang ngene wong tuwa ki lak yo nganggo sopan santun. Inggih, Pak. Inggih. Nek jamane ngono sakarepmu pemuda lan pemudi ki pancen aku ora ngerti carane ning mbedaya ngene wong tuwa ki aku wong biyen cara kok ngono ki ra cecek. Benjing ben nyan kula dandosaken, Pak. Nggih wong Untu panjenengan boleh melowoh ora ning apa-apane. Menapa mboten isis ngaten lho, Pak nek ngendika. Lah pancen iki nggo toter. Kula menika calon dokter gigi, Pak. Oh iya? Iya, Pak, calon dokter. Makanya ngerono untu ngoncit. Nggih, waleh-waleh menapa, Pak? Rening kula sengaja kepengin sanget sowan panjenengan. Asmanipun Pak Bas Mentah panjenengan. Mula sastra basya. Oh, Satro Basio. Apa pokoke wae ngopo? Pokokipun kula menika sampun nate janji kalian Dik Maryati sesarengan badhe bebrayan piyambakipun badhe kula pek bojo. Oh, nek pancen tenan-tenan kaya ngono. Nggih. Wong tuwa ora arep selak. Nggih. Bocah kuwi nanti meneh nek ora Nggih. jejodohan. Nggih. Sebab jaman saiki dioyo-oyo nek ora seneng angel. Dene wis padha Nggih. srembug, wong tuwa mingkari ngideni. Kula asli saking Semarang, putranipun Pak. Sike to. Nggih. Lanjut kowe kuwi umure pira? Umur iki pira, Mas? Anake sapa ta? Nun, anake sapa? Anake sapa? Anake kuwi lho, Pak. Wis anake Wae to, Mas, sapa? ngaku wae. Putranipun Pak Narto. Oh, Narta Sado dalang kae to? Nggih. Oh, mah. Lho, Ngomong ki piye wong sugih lho, sampun Mas? sami remenipun. Apa remen-remen aku nek dadi besan, aku ndek semelang mbokmu. Sebabipun Nek bapakmu dolan rene aku ra nono, mbokmu yo wong padha e. nek ngoten sing mboten bapak cocok iki kok Bapak karo. Amah wis ora wae. Tarani kan anake wong umum. Oh, ditenono. Aku tak lunga saka kene ditenono. Iya, ditenono. Ya ben. Ya men. Lanjut ora kaya kono kuwi. Bapak iki kok njur ngono lho. Ngono-ngono lah kowe seneng. Mau jare entuk Emah aku nuruti anak. pancen Sardono ki bagus. Nah iya. Rai semono atase rai semono isine nek irung tok. Apa ora seneng aku? Ya mesake to, Pak, kok terus Mesake. saiki mutung kuwi piye? Mutung siapan? Nah, aku melu minggat wae ya, Pak ya. Ora, minggat perlu apa? Anak sitok minggat. Wis ora perlu. Wis kowe lunga kana, nggawa sangu sing akeh banget ya, Nak.
Pancen atiku agek legek. Delok suasana yang genting kok iki. Pancen. Duwe anak wedok ki kaya nang dada ki sarsir-sarsir. Glek nangot. Lah kepiye to? Nek le ayu pancen ayu. Duwe anak ala gelo. Ayu deg-degan. Arek nggih to. Pun angel uripe. Duwe anak ala, bingung, ayu, ora seneng. Lah wong nyatane ana. Bethek anyar, remuk kabeh. Delet we sampluk Yamaha. Delet nggo ancek-ancek wong nuwang pit. Mengangar-ngangetke anakku nek nang sendela. Ane ya sing adil arep nglencerana kae. Macan sing metu mbokne bengok. Lah wong metu nang omah dhewe ora jarak to. Ora ana rasa sing dienteni iki anakku. Macan sing metu bojoku. Kuwi. Ha sing serik mestine ya njut aku. Lah wong ora nyono-nyono. Pasio aku engkang bakti kowe rada gandrong ora petus mangsuli. Ya ben pancen yen mang kono kowe buta duwet Abene karo aku ora basa ya ngerti kaya idit nyet basa mlipir. Coba. ya ben wong kepepet. Wah, ora ngerti guru wilangan. Waton aku cukup. Ben, wong redeg ngisin. Neng-nengan kok teko nang omahe wong. Sengara tak rurui. Yen pancen ora duwe kursi iki nyanggonku. Apa ning kursi kok sikile telu kira lungguh piye? Amen songo bang. Ben, Lho, kengeyang kok isih sugeng to kuwi? Kengeyang putri kuwi. lho, pancen tak sugengke. Kengeyang apa apamu kuwi? Neng-nengan kok jet ngrurui batih. Oh, bojo to? Aku ngene tanggep apa? Jabang bayi. Gabang bayi. Nek ra wis sebel-sebeling menungso apa kaya kowe? Mula giloket mau mungkur. Kowe kuwi geger to? Ah geger sak lapangan ya ben. Wis aja nangis no. Wis dilapi luwe iki manuh. Nana wong teko ki mesti nggo kreneng iki kok ora. Nggawa kerenang ning isine yuyu gelem? Ayo yo Kang risa nyapet. Kowe persajan wae. Ora perlu dadak nganggo selak. Ora. Mesti keneng pembujukmu. Sapa? Anakku nganggo-anggo. Teko mrene ana kene kerasan wegah mulih. Ya. Sardono si bodong ae lho. Oh, Sardana ta? Bodong. Oh, pancen rene. Lah iya. Kae sing bodong ora wudel kowe. Kae bodong bathuke barang kowe kok. Apa no? Nek anakmu bathuk wis mono jembare. Amarga kae turun banyak. Banyak apa sedikit?
Zaman bojoku metengi ditelabung banyak. Ditladongane ra ya ora nemahi kaya ngono kuwi. Ya pancen ala anakmu kuwi. Ya pancen ana. Wis saiki ngene ya. Ya piye? Pak Narto Sabdo. Ya, lho kok wis ngerti jenengku? Ya men wong ana memblene kon. Kon hen kuwi. Kuwi tak tulis sira. Ngono. Kowe tekan gonku kuwi janjane arep kepiye? Goleki anakku si Sardono. Lah kok dadi mrene apa anakmu sabane rene? Srawunge wis becik karo anakmu kulinane dolan rene. Apa iya? Yen perlu tak gledawani kowe. Ora iso. Lah tegese anakku tak dherekke. Aku tak gledahke aku ben kewirangan po. Sababe apa? Gelas ora duwe yo tak gledah. Men wirang po aku. Aku wing goleki duwekku ora ngerti kok. Si Markona iku marep rene, marpono terus. But, iki lho, iki Pak Narto rene. Nah, Markona. Kuwi Jare sing mbiyen diundang yangmu. Markona ki sapa? Jare mbiyen muni yangmu. Oh, pacangan to. Pacangan Ora bojomu sing biyen kae. Pacanganku. Bareng anak-anak 8 ra sida ra ngono to. Wis bar. Aku Bar. ki rak kami tenggengen tak sawang wae ket Mbak. mau ki. Aja tak sawah ndak klilipen. Ora ngono, Pak. Rumangsaku ki tamune ki nek dijajarke karo kowe ki meh padha. Jambe Sinigar. Sing pancen aku ki padha. Padha. Padha header. Padha eder piye to? Padha gedene ngono. Tak kira nek dipotrek linggih jejer ngono ora iso dadi ya. Iso ganteng Bape. aku. Ah padha njebembleke ngono. Aja ndak nesu. Kuwi le njebemblek ki mergo ngingu brengos kok. Coba kon bacot ora iso tak tanggap tenan kok. Ayo nang jaba ta. Ora sida tak tangkap ya main nang jaba dhewe ta. Mbok tamune ganti wae po, Pak. Ganti anane mek kuwi ganti-ganti ora bisa. Ganti anggere engko ganti ya bubar. Nah, Markona. Markona. Kok Markona ki sing diundang sapa to? Lah jenengmu ki sapa? Ngawur wae kok marpinjung. Heeh. Kok marpinjung barang Lho kepiye to? kira trageng rono to. Nekat wae lho. Apa sumur mburi kae wis dipateni? Sumur mburi omah wis dipateni. Malah ru digawe. Digawe ta. Saya ini ora ditoni apa-apa keparat. Anu wae, Kon ngetoni apa to, Pak? jukukno balok. Balok ki apa? Balok arep apa Pak Narto? Itipono sik engko gendi aku. Mahar engko cagak. Pancen aku teko mrene iki arep nesu ning bareng ngurus cakrikmu ra sida nesu. Aja pancen aku ki Pak cakrik sengkuni. Dadi anggere ana wong nesu weruh jewewek ki gelo. Patute diwedangi ora to kuwi? Ora sah, engko tak wedangi kowe ya mah mbubuti. Kowe gandeng saiki wis adu arep karo kowe. Wah, Arep ngombe apa? Pumpung bojoku agek seneng yen nyuguh. seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Iya. Iki liri-lirian wae. Oh iya, Anakku ki lungane tanpa pamit. ora iki mesti tak suguh sik. Apa? Duwe apa to? Lah sing dikersake apa kok ya? Mek pace. Arep apa pace? Aku iki dudu wong budrek nek suguh pate ya coba. Parat ki. Omongku ki ya saru mengodak-odak pace karo uyah doyan to. Oh iki mbiyen anakku gondrong. Ora ya patute disuguh njukan limun kersa apa ora to? Ya nek arep Mira ta? Mira sak botol ning mira. aja dibuka. Aja. Nyewa wae. Kok nyewa to? Ngisi-sini, Pak. Botole wis didilati rak ngono ta. Padha legewe kok. Apa nyedaya kanca kiri-kirian. Ayo ben, wis marahi kok. Ora. Pak Narto. Apa? Siji Kang Sira Rembug. Lho. Apa dene Sira Prapta menyangan wis maningsun? Apa to Kang Sira Penggalih? Kaya kadingalem banget. Kowe iki cara Jawa apa cara ngendi to jane? Iki ya mek ngawur. Apa ingkang Sira Rembug? Miturut unining tangga teparo. Mangkono iya. Anakku Sardono kuwi digo minggat Maryati anakmu apa ya? Kowe ora selak. Lah ya. Anakmu pancen teko rene nembung becik-becik karo Maryati. Anakku bagus banget lain tok yen tok anakmu. Ya ora patek banget. Banget tuh menapa Basen tak takoni, dek nene muni anake Narto Sabdo. Iya. Dalang to. Lho, ya Cara kewayang kuwi terus tak tolak sanalika. Lho. Nek kowe anake Pak Narto Sabdo, aku moh. Neng-nengan aku kin biyen. Lah Dik, dagelane kok nampik dalang kuwi to? Lah ya ben. Dhuwur ndi derajate?
dhuwur dalang. Kabeh kesenian ki pancen tingkatane dhuwur dhewe ki bedalangan. Tegese tak junjung anakmu kuwi. Tak junjunge dhewe. Lho upama aku entuk kok ning aku ora lilo yen anakku entuk Bab tak anakmu. junjung ning nggon bab neng-nengan ki persune wong. Arep sapa neng-nengan ki tetep basan krungune anakmu tendang saknalika. Oh, upamane aku petuk anakmu sing jeneng Mariati Ya. tenan kok. Aja meneh nganti dadi bojone anakku. Anakku disenggol kulite tak obong kulite. Aku weruh ning ngomong. Anakku nganti kepethuk anakmu, tak kon nyimpang, dalane pas mumbul. Kon anakmu wis liwat anjlok. Ngono. Ringkese Yo, digoleki wae. wis saiki goleki semboyane Pak Narto. Ya. Nek nganti anakku Mariati ku lho, Ya. gak pinter. Wah, ya apa kon? Gak pinter Jawa Timur. Nganti marahi anakmu, ora ujar ora kaul jan wis ora apa-apa. Kuwi mesti tak pateni. Ya ben. Yen sing bibiti gandrung anakku Sardono, Heeh. yen anakku Sardono sing bibiti gandrung, Ya, anakku tak pateni. pateni bareng ya. Pateni. Anakmu pateni? Pateni. Anakku ora. Pateni. Ayo, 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 goleki ngono wae. Oh, Mariati. Ora nyono yen bapakmu rajaning Gendruwo kaya ngono kowe kok ayune Raja Mak Mariati. Oh, teblas memper yen kowe diparapi bapakmu sebloh. Bapakmu kae patuto jenenge Bombloh ngono, jenenge kok apik men. Kepiye aku ditampik bapakmu aku gandrung turut nglurung Mariati. Esaplah maramre Arep mulih aku. pintar teman gawe Gebel. Oh, sebloh. Kene ngiyop kene ngisaringen kene. Waduh, sungguh mati penasaran kowe ya. Sebloh, yen pancen kowe sungguh mati penasaran, ayo begadang, Bloh. Kowe nyusul aku ta? Kowe iki ngopo kok luap-luap iki? Tutuke ya. Ya wis, tutuke sik. Priye karepmu iki
yen ngene iki upama jaman kunane aku Sultan Hadiwijaya. Lah aku sapa? Lah ya kowe putra ing Demak no. Putra Demak ki sapa ta jenenge? Putra Demak kowe ya Putra Demak ya Ratu Kambang no. Terus bapakmu kae Gagak Rimang gitu. Gagak Rimang ki aku krungu Yen jaran. kok ulese ra entuk padha irenge kok. Bacot kesek, Mas. Bebasan jeneng tak jalojo nganti Tak bacotke ya, Mas ya. Iya no, pungkasan nutup. Mariati. Apa, Mas? Ya apa nasib awake dhewe iki ya apa iki? Alah kowe iki omong apa, mbok biasa. Lho yen pancene kon iku gak tresno mbare aku. Yo ngene melok Pak Sakerae kon niku. Lho, Mas Ardono. Apa? Aku ki nek ora tresno karo kowe kok tak rewangi aku tekan kene goleki kowe. Aku ki mumpung durung mangkat nyang Surabaya. Ngono nyambut gawe ku ning Surabaya. Oh, ning Surabaya. Iya. Karepku ki supaya iso rembug ki dadi si antarane kowe karo aku bapakmu ki jane waras apa ora to kae. Nek ndelok le mripate balik-balik salah pati waras sisan. Ya wis ben to pokoke awake dhewe nek ora entuk. Loh. Kowe ora entuk nglamar aku ya wis minggat wae wong loro to, Mas. Aja ngono. Kuwi ora becik. Ngono. Ya senadyan akeh lelakon kaya ngono nek bisa ngatasi kowe iki ya duwe wong tuwa, aku duwe wong tuwa, Dik Mar. Aja ngono. Nek. Lah saiki bapakku ora entuk ki piye? Lah ya Aku mau lunga ya ora pamit kok. Ben goleki ya ben. ngene sing genah ki rak durung ki rak kowe karo aku ngadep wong tuaku. Ya. Engko ben diayomi wong tuaku. Ning apa wis mesti genah entuk wong tuamu, Mas? Hah? Entuk ngepek aku kowe. Ya sangko embuh. Apa ya durung genah kaya pitena kok. Lah saiki terus tujuanmu nyang ndi, Mas? Lho kayak ketimbang-ketimbang sapa? Sapa? Bapakku ki. Lah ya karo bapakku ngono kok. Wis ben ndelek kene sik ya, Mas. oh sar kowe tak goleki ya. Duh, Pak. Sartono nyoto anakku. Mas, suarane bapakmu apik ya, Mas ya? Bapakku dhisik Baladewa. Mendarani Gambiranom. Kowe lunga menyang endi? Mata sigarwa kawula.
pasti lunga lho. Nggih, Pak. Nyang ndi? Sangu kula telas nyuwun arta, Pak. Kusik to. Lungamu ki nyang ndi? Dateng panjenenganipun calon bojo kula, Pak. Bojomu jenenge? Seplo. Duh Marayati putran Bentul laras. ning Ot. Weh, lah kok ngisor nyambai. Alah bapak ki melu-melu wae. Iya. Apalan golek-golek kok nekat bae. Kotak kang wadah busana kembladak ratan ning jangan kari kurang toya Telas, Pak Dik. kurang lango men Tiba masak Pak iki kire ning dalan lho, Pak, kok bengak-bengok. men kaya wayang wong eceran Bapak ki kok tekan kene ngopo? pen piye iki kaya ngene nyatane Iya, aku tak geman karo anakku Dila. iya wis tak ujo Bocah sing ndi? menika, Pak. Sing ndi? Menika. Waduh, mati Sar. Lho, ngoten lho. Luwung gantungan aku. Napa, Pak? Napa? Aku wis sampe dhewe. Mbok menawi Bapak kelentu. Piye to? Naminipun lare menika sinten? nek Mariyati entuk punya Sebloh. tergandeng apa Aku sentek oke karo Cilaka to. Mangke kok modho rupa. Ya Mariati ta jenenge kuwi? Nggih ning alias Sebloh. Oh, dudu, Ding. Oh, nggih. Wong kae Mariati usruk kok. beda ya beda ya Enten, Pak. Heeh. Nggih menika lan. Ning wis seneng tenan. Mending sanes kula. Nika Hmm. kemarin sanes kula, Pak. Dudu. Sanes kula. Kok sik wis seneng ora? Nang jane. Wer marai? Mboten. Lho yen kowe marah tak pateni. Mboten. Sing marahi kula kok, Pak. Nggih. iya Anakmu sing marai. nanti Pak Narto Apa? iki keterangan Hmm. wis do kaya ngene perjanjianmu yang termuka bagaimana inisiatifmu caramu Aku gelem ngulungke anakku Ya. ning yen kowe ngakoni sing gandrungi anakmu. loh nek ngono takoni Lho takoni. anakmu takonono Kowe gandrung ta, Sar? Mboten. Lho. sing marai ngono Gobokmu krungu ora? Ora marai, ora gandrung. Nah, gobokmu ora. Sing gandrung kula, sing marahi kula, Pak. iya napa ora Kipir kejungkir. saiki tak takonane anakku gong muni sesele Hmm. Sisi didal. Ayo. sing marai sapa to sing marai sapa Kula, Pak. oh anek ngono ya wis padha sik marai Mula aja sok kibir ndak kejungkir. Lah ya wis mesti janji dadi bojone kowe kenal karo aku meneh. Mula nek kenal karo kowe, nek jajan saiki mbayar dhewe lho. Lho lali arep ningkan sok kapan? Manut sok ben, Aku arep nunut sisan. sok tanggal 9 ngarep iki. Lho, aku arep nunut sisan. Nunut sapa? Ningkahan awakku dhewe iki sayane lho ningkahan jare. Apa kuwi ngene-ngene. Aku ki ya urung. Wis saiki apik-apikan aten Ya. sing wis ya wis saiki dirembuk mula wong kuwi aja nyok kibir. Ndak. Ndak Kejungkir.